Hello para pedagang. Komunitas analitis karo sampean guru markets. Ayo miwiti karo data ringkesan perusahaan. Yen perlu, sampean bisa sijine iku ing mandeg. Disaranake sampean nimbang kabeh paramter perusahaan kasebut kanthi teliti. Kita bakal bandingake indikator kinerja perusahaan saiki karo sampean. American Airlines Group Inc. ticker OOL. Review iki adhedhasar informasi ing 27 Juni 2025. Déning klasifikasi guru markets perusahaan American Airlines Group Inc. kalebu subkategori Air Transportation, 21 organisasi njupuk bagian ing comparison. Asil saka kanggo perusahaan minangka nderek 4,5 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 2,1 terms. Yen sampeyan ndeleng saka perspektif sing amba banget ing pasar saham as umume. Sampeyan bisa ndeleng menawa asil rata-rata kanggo pasar saham as minangka 1,8 poin. Marang skor 4,5 terms American Airlines. Bandingake pergerakan rega saham perusahaan American Airlines lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan American Airlines Group Inc. nuduhake owah-owahan minus 0,2%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 9,4%. Kapitalisasi pasar perusahaan American Airlines Group Inc. gunggungipun 7,35 miliar dolar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku 146 miliar dolar. Regane buku perusahaan $4,49 miliar. Kapitalisasi buku subkategori punika $61 miliar. Wis dibandingake enggo bareng saka pasar lan kapitalisasi imbangan, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani American Airlines Group Inc. ing subkategori nalika netepake nilai pasar 5,04%. Kapitalisasi rega saham yaiku minus 7,339%. Taksiran pangsa pasar perusahaan lan nilai buku saka subkategori ala minus 1 titik. Organisasi sing diteliti ora duwe kewajiban finansial. Rating ayahan finansial perusahaan, apik banget, 2 terms. Rega pasar perusahaan kanggo rasio pangentukan punika 10,7. Kanthi rata-rata ing subkategori 13,1. Evaluasi rega pasar kanggo rasio pangentukan dibandingake karo perusahaan ing subkategori, apik, 1 titik. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $686 mayuta-yuta. Bati mangsa kanggo sabanjur 12 sasi samestine $1.357 mayuta-yuta. Taksiran pratandha saka proyek keuntungan mangsa dibandingake karo subkategori apik 0,5 terms. Rasio rega kanggo revenue perusahaan punika 0,1. Rata-rata ing subkategori yaiku 0,5. Evaluasi rega ijol-ijolan kanggo indikator pendapatan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 1 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $54.240 mayuta-yuta. Revenue digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi punika pambuka $81.7 miliar. Taksiran pratandha revenue mangsa samestine dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Marginality punika 1,3% karo rata-rata 4% ing subkategori. Penilaian marginality dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori pasable 0 poin. Bagian perusahaan ing jumlah karyawan ing subkategori punika 22,99%. Iki 356% luwih saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan punika $55.000. Dene kanggo subkategori yaiku $251.000. Taksiran jumlah ibu kutha pasar saben pegawai dibandingake pratandha ing subkategori
apik 0,5 terms. Jumlah bati saben karyawan individu 5,1 ewu dolar. Rata-rata subkategori, 19 US dolar 2 sen ewu. Evaluasi media WI saben pegawai dibandingake karo pratandha ing subkategori, passable, 0 terms. Revenue perusahaan saben pegawai 407.000 US dolar. Subkategori, 476.000 dolar. Evaluasi volume dodolan saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori, passable, 0 poin. Jumlah enggo bareng singkat 10,4%, dibandingake rata-rata kanggo subkategori 4,3%. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 51% kanggo perusahaan American Airlines. Kanggo subkategori, tingkat iki kira-kira 54%. Rega saham perusahaan saiki watara 11 US dolar 12. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira 13 US dolar 54 sen. Ayo menyang meja pesenan, kasedia kanggo sampeyan, link menyang ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan ditampa umum ing mangsa diwenehi dening sistem informasi Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinet. Minangka asil saka rega saham American Airlines Group Inc. Sistem informasi lan referensi Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Aja mbukak kesepakatan, amarga video iki minangka review. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan gunakake sistem informasi lan referensi Guru Markets.